yuswane pinten, Pak? Pitung dosa 8, Mbak. 78, pitung dosa 8. Pitung dosa 8 ya, Pak. Pitung dosa 8 ki 78 ngono Ya, kan ya. maksudnya. Oh iya, bener. Sama ini gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik. Setitik ngoten, Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dhumateng para sedaya masyarakat Babatan ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat, luar biasa, Mbah. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Kok mboten, Oh, Mbah? mboten. Mboten, Mbah. Mboten, Nggih. Mbah. Niki Setuju? pengorbanan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, Nggih. amin, Saking amin. banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Wah kan ya. Iki jenenge dudu bonus. Bon sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak ning dibawani. Oh. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut caping gunung. Caping gunung. Ning Nggih. di dangdut. Oh, nggih. Kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Pun ngoten mawon mengki Dilanjutno. sedaya masyarakat mengki puas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik nim. Lho. Nim. Nim apa? Menim Nom. apa? Nom. Nom. Nggih. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir barang ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak. Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku Cintaku padamu. padamu. Hei. Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kaya oleh jamu niki. Alhamdulillah gawet nom. Nom. Iya. Digombali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh? Piye maksudnya, Mas? Temen ayo. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, Ya. membangun apa nih ketua panitia kan jenengan niki. Nggih, Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Caping gunung kalih sinom rujak jeruk. Sinom nggih, toh? rujak jeruk. Jeruk dibawani lho Mbak ya, Siap. dibawani Nggih, ya. siap, Bapak. Oke. Niki napa riyen ndek niki monggo sami ambilih napa sik sing Oh, didisikne nggih. napa? Caping gunung riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Oh, nggih monggo. Oke, caping gunung Mungkin riyen. sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin Iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketingal. Nggih. Aja. Langsung napa dibawani niki? Dibawani. Oke. Nggih. Kersane wis keco dibawani. Nggih. Sing jenggleng Mbah Marwan. Wah, iki Cik. Sip Cik pokoke. anu, Mas. Wah, Cik. Cik. Cek jos wah Jos. Dikongkon jenggleng barang ki, Cik. jos. Jos. Ditepasi turu. Yogo sak menekani kalah ambek. Mangga, ayo Dik nyiken. Saben bengi Ayo. Manut Pak iki, manut. Mas, Bapak. Tak kira lek ame mencolot. Lah, nggih, Aku aku- makane aku ki wis was-was. Alon-alon. Alon. Jen. Iya. Lanjut. Yen memaca
digoyang goyang nanti goyang goyang asik goyang goyang yo tak dodong tak bersama Om Marwan. Wah, hebat Om Marlan yo. Grup dangdut. Digoyang goyang dek goyang goyang digoyang goyang dek digoyang goyang dek digoyang. Gentang-gentang tuh. Ape. Pripun jos ta? kas Eh, carane ngene iki kena dipindho. Oh iya, amin. Mas, ini Kiki jenenge membahagiakan orang tua. Apa malah dosa? Lo menghibur ganjaran. Lah kayak ngundang cah cilik ya, Mas. Dikenyang tak kentut. Goyang dek digoyang. Mulai ya. Mulai nggih, Bapak ya. Lanjut. Masih bersama Om Marwan. Marwan. kembang wae waton gunung Oke. Jangan. Luar biasa. Lanjut. Pacitan saremi Hey. Dene kan. Nggih. Iki ketoke Mbah Marwan iki obahe sithik ning jero itu keruntel. Nah, sing tak tanyakan sing keruntel-keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Kateng keruntel. Teng cepak. Jare keruntel-keruntel lak muni cepak-cepoke apa? Ora, semangat ini lho. Lanjut. Panas Dan Mas janjine kabeh jangan salah sampe pepet. aja mepet. Terus napa malih, Mbah? Oh, Aja mepet. terus Gondak kepepet. ora Tenan to. tenang. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? Sampean meri lho piye ta? Mboten. Tirase. Lah kon derek-derek dulur-dulur. Lah wong meri cium. Lah, nganu Mbak, maksudnya sing minta ciumi buke niki lah. Tapi cium jauh. Contohnya pripun, Mbak? Contohnya pripun? Contohnya. Ya. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Dadi.
Jablek. Malah malah kayak Chris John. Cukup. Alhamdulillah. Ah. Wis, wis. Oh. Nah, lah Dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Yo. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marahne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Langsung. Usume Menyan ya wis ora usum. langsung. Saiki demit iki usume bayar utang. Bayar utang. Jadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Jaluke gambar abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan, sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukukno dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalam mata kaji. Ati goyang. Ati goyang. Tak. Caping bunyi lagi. Timeng bawane wis karek. Langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane dangdutane niku njaran apa mboten? Kersane dadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek dadi aku engko 1 semeh repot. Oh, ngoten. Ya, nggih.
Engko 100 neh repot lagi kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Kalau yang yang kono kae. Walah. Ngono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya, do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Cantik setia. Nggih to nganu Mbah napa Pak napa Mas? Om. Terserah. Marwan. Umurmu piro umurmu? Kula tasih 13 tahun. Mosok Nggih. tenan iku. Nggih. Ya. Lah pinten? 31 pun. Ya 31 13 ya padha ae pernah putu karo aku. Ya pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. Ati. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mau langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Oh ya. Mah. Kapok aku kapok. Lho, ampun kapok, nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. pahala. Ngono to. Nggih, niki jenenge sogatoh, Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanat inumane banyu bane Kalem-kalem bae nduk. di zaman perjuangan jera kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung tak Kadongi sakmo yen mendo. Lah aku biasane pisan wae lape sarung loh. Njaluk apa? Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamunut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi. Ya apartemen bareng. Ya Jaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Sewengi, Sewengi bakal dadi Taat apa?
Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan. Ndi. 1 2 3 10 100 1000 5000. Akeh men wis sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900 lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak hitunge dhisik Bandung. Yen kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Kuwi apa ora cukup kanggo nyembadani pamintamu? Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Congkrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki Pak. Pun iki Pak nggih. Oh nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Adakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malu. Parang iki kanggo durung rampung. Bela mati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti nanangi jagat. Mangko ratu aku Prabu Den Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebana. Candi Sewu suwangi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Joget wae. Asik. Panggih Prabu Den Marmaya. Aku duwe Aji sakti Bondowoso. Lara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebana. Candi Sewu sawangi kudu dadi. iya jonggrang. Hebat Pak Toyo luar biasa. Matur nuwun Pak Toyo. Kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih, Pripun? niki nyuwun sewu Nggih. bujange. Pripun? Muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Nah
nggih. Nggih. Heeh. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak. Ben panjang umur. Nggih. Dik Niken. Nah, iki. Nggih. Heeh. Iki mang Nggih, Bapak. pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih. Nah, aku Amor Cahayu ki seneng Lah, banget. Nggih. Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarep niki wau peh 7 bengi 7 jam ya niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nggih pun kodang kuning mawon. podang kuning lah. Ya, Pak. Ya, Pak. Podang kuning wes. Ya, Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara. Nggih, siap. Nderekaken Nggih. netakaken Amin. wayangan Nggih. soale nyun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa Nggih. menika nggih siji hiburan Nggih. tuntunan nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Cedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. lah mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik. Penikmat lakon. Nah, nggih. siap. Terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nggih. Nderekaken, Pak. Nggih, Nggih. nderekaken. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa, nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Lah, monggo. iki. Kula nggih dolan nggih. Wis tondang kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok, Iya. iki wis tak anggap gepyokan. oke. Kepiakan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mungkin delok to, Pak, delok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak pengindang. Oke. yuk podang kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas. Ya go pecik nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer. Piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Sayang. Oke. Ayu. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi aturan, Pak. Nggih. Lir-lir nggih. Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok gua yuk sirahku sampai degluk. Ngono ae rada rene to. Nah, Alos manis toramrat ate jenengan, Pak. wis aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken. Mbah Mo Kaliula. Nggih Ken anu niken untuk niken kagem Oke. niken. Nah, Mbak. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Niko saking sinten, Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken iki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk
manuk labet. Manuk labet. Kok sakit manuk labet, Pak? Mergo potongane ronge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bucange? Kali Urah. Kali ulo. Mbah Wo Kali kula. Ulo, Jadi nggih. aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Loh, benten Pak, seje Oh, benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo, terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing nglone kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. Goleki si podang kuning ipo bunga ing atiku Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. kaluyuran anggoleki sing tak sayang mobang miterang gon kong iteri ora krasa esok awan bengi eman yen nganti ya kang nyayang kleyang tak sawang menclok ning apang kekancangan tariki saka kateman sarawi ngoceh dheweke male becoan kae tak suwun mbok ajeng ngeci podang kuning agawe pikir aku kombeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyandeng aslirat ora bakal atiku kakiwang liat yen si podang andudot hati kepranan ora mandhah atiku sansaya tatra tak sanani sana pingat pulo tebet ayo Pak Asik. joget tak joget asik Asta Brata Op.
rasane ngomong wis ora krasa nyurak aku lek isih sayang mubang miterang gon kok ngiteri sarawi ngoceh ngoceh dheweke malih bejo elok kae tak suwun mboten ngeci undang kuning agawe pikirku kombe seret irang asa wae tambah manis ibu bunga ya ada kakon hati saya dodo tasran hati senepikan puluh tebe. Oke, terima kasih. Matur suwun Bapak. Ojo lali panjake. Cah cilik bareng nyapa melu mau. Mbah Womeng kan mek loro. Nggih. Lah aku Jenengan 4 kali lipatnya gitu loh Pak. Nggih. 1. 2 2 3 3 selesai hitungan cukup 3. Wah. Kasih ya Pak nggih. Nggih, matur nuwun. suwun. Lemah Nggih, teles mugi Gusti Allah sing panjang bales, umur. matur Nggih, nuwun. lemah teles. Bujange Nggih, matur nuwun. kula ingkang matur suwun sanget. Nggih, Tetep sami-sami. tak dongak-dongakne Amin, Mas Akbar amin, pedhalangan amin. iso kuncara. Amin, amin, Jaya jaya Pangestunipun. Selamiya. Amin. Matur nuwun. Ayo, Duk. Neruske lakon. Heeh, pelok. Heeh. Aja nganti kelangan ngeng ya, Nduk. Ya. Muga-muga iki cawise saji marang bendarane dhewe. Ayo yung tak derekke. Puku sing tupa ngambara mangambara selaning krana